rusak-rusak neng damenan timbang kemresek ayo pengajian murah sandang pangan seger kuwarasan tunggu apik napa elek niku murah sandang pangan seger kuwarasan hae urung wayahe Pak Eko menyang kali rawon watune umbah-umbah lali sabune aja nganti ilang wektune ngalah barokah men tambang ilmune lolole lu menak ngono kuwi mbahmu wis ditangkape kowe yo aku iki kan nggur imbuh soalnya aku mau wis dibayari karo Pak Surmadi. Lah niku wau sonten kula niku mikir Pak Surmadi kagungan putrane namung setunggal untang-anting. Lah niku sakjane kan ngruwat kula nggih kula kuwat nek tak ruwat bar magrib anggo kesompoken mongko setengah 7 wis sadan aku selak ketungko wong slametan. Kula gawe cara bar ngasar tak ruwat rampung Pak. Mulih bayari. Lah nggih kurang menak pe aku ndonga ning mboten niat kula Pak. Aku ki ora pikir niat aku ngaji nang kene dibayar apa ora, disangoni ora mboten nate mikir Pak. Wong urip niku nek ukurane mung upah, bayar duit karo duit mesti akan kecewa. Si penting urip ki ya piye carane ambekane awake dhewe, napas kita, tingkah laku kita, ucapan kita ben manfaat kanggo wong liya. Kuwi wong urip tenan ora mung urip. Nah, gitu lho maksudku. Dadi niki awake dhewe apa besok nek wong melarat terus ranyang swarga. Halah, dijamin Pak. Kula jenengan ini berhak mendapatkan Jannatun Naim swargane Allah kabeh. Dadi besok nyang swarga ora tukang ceramah tok, ora Mbah Yai tok, ora Pak Lurah tok mboten Pak. Sampai dadi wong tani besok jamin swarga nek niat leh mutani bener. Niate bener jos pundi wong tani ini setiap nandur sak wit iso tumbuh satu helai daun. Dia ikut berdoa berzikir mendoakan kita. Mulane wong tani niku kapan bar nandur kok let nyampe seminggu ra ndelok tandurane kangen apa mboten? Nek kangen berarti leh tani bener tenan. Nek ora kangen kuwi lah. Lah niku dheweke mendoakan sehingga ada basiroh yang positif, sinyal positif antara si ditandur karo sing nandur saling mendoakan. Nggih napa mboten? Lah, jalanan termasuk daun-daunan, isi bumi ini termasuk gunung, lautan, laut dan sebagainya itu ikut berdiir mendukakan kita. Mulane kalau alam itu sudah murka, jangan harap, jangan kamu mimpi kita semua akan selamat. Karena saat ini lama-kelamaan negara kaya ini alam pasti murka, Pak. Pasti murka karena manusia bangga dengan dosa-dosa. Nggih napa nggih? Nah, bola balik kari niate gedang klutho mateng sak cengkeh penyanyiku ngantuk lambene disenggaki ora usah nganggo gamelan ya gamelan elek wis ora usah nganggo kowe disangge monggo murah sandang pangan seger kewarasan nggih murah sandang pangan seger kuwarasan Allahumma dengarnya kok melu ya sama rek dipotong paling. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah wonten saat menika luar biasa. Pak Surmadi betul-betul kasembatan dina iki iso ngentas tulus putrane kekalih ugi netepi darmane ngasepuh hamiwa sutra mahargya siwi. Nyapa kok diarani mantu? Wong mantu niku maknane lomane diemano ya mesti. Mulane wong mantu aja ingkras-ingkris Pak los jatane. Nggih wong mantu ki tanah lomane metu. Wong mantu kok dadak perhitungan, mantu kok pengen mikir batine, kleru niate. Nggih napa mboten? Nah wong mantu ki tanah netepi darmane wong sepuh, mulane wong mantu demano ya mesti metu jatane los nek diparingi rezeki, tur hukume si nyumbang-sumbang iki ora duweni kewajiban balekne, Pak. Lah nggih to wong sampean mangkat karo bojone batikan karo sewaan karo nyanti kang nyumbang. Nggih napa mboten? Nyampung paring berkah pangestu nyumbang. Lah besok nek genten awake dhewe mantu wong Jawa iki kedunungan rasa lan rumangsa ya rumangsa.
Dadi nek tanggane mantu ngelingi nek urip ki ra iso ijen, repot ya tetep melibatkan tangga teparo. Nek tanggane mantu pasang kotak ya dimlungi ngoten lho nggih maksud kula. Pak, nggih napa mboten? Nah, kaya ngoten luar biasa budayane wong Jawa niku Pak. Apik banget. Pun, wis iki tak ajak nembang bareng mengke selawatan bareng-bareng setuju? Nah. Nah, sapira nadane? Iku aku guru angop ora cocok neh karo. Lalo sakmono. Pun kula pengen tak tekok, wong bothok ki mantu kira-kira iso diayahi ijen tanpa butuhne tulungane tangga teparo enten apa mboten? Ora mungkin to nggih. Lah monggo eling-eling niku nek mung mantu ki wis ngelingi nek repot ora iso ijen, mulane tembangane apa iki qasidah niku enake dadi penganten baru sing remuk sing rewang. Duduk bersanding bersendak kuro wis rewang ijik nyumbang wis remuk pemindo to nggih. Rewang sak kesele ijik nyumbang pisan. Niki fakta Pak, sing dilakoni kan setiap urip ning desa kan seperti niku nih. Mulane sampean silakan bergaya hidup di kota, tapi budayane nek iso ya budayane wong desa. Wong desa kuwi senajan to bondone ora akeh ladang amal semakin luas. Dalaran apa? Tanggane slametan mesti iso teko. Nggih napa mboten? Tanggane mantu rewang sak rampunge jek nyumbang pisan. Tanggane kepaten iso nglayat. Nggih napa mboten? Tanggane gawe omah iso nyang sambatan. Nggih napa mboten? Lah nek wong sugih aja meneh kok slametan teko dhisik, nglayat teko dhisik. Wong sugih biasane tekone keri mececek maido. Nang kene ya neng. Kathah. Wonge teko. Mas YouTuber golekane wong sing sugih mececek maido kae. Syutingan mesti ben dilebok wong sak dunia ben didelok. Rumangsaku kok. Menak dadi wong melarat Pak, ora usah cilik ati wong melarat iki ladang amal semakin luas. Pangeran menjanjikan wong sing melarat nalika urip ning donya kon mlebu lawange swarga karo pangeran kon lewat lawang ndi wae bahkan tanpa hisab. Alhamdulillah. Lah piye wong melarat iki malah biasane wong sing melarat iki kanggo sasaran wong mantu pertama kali Pak. Iya, si melarat goleki dhisik Kang, junjungno pawon kae. Kang angkatno debok. Kon gawe nggon jenang, gawe peceren, gawe nggon isa-isan, mesti wong sing melarat dhisik. Nggih napa mboten? Lha kaya ngono wis melarat sugih tulung gek ora tau maksiat kok ora nyang swarga iki biangeten to. Nggih napa mboten? Nah, mlane ora sameni karo si sugih besok yo mati. Si melarat besok yo mati, si pinter besok yo mati, si duit akeh besok yo mati. Si tukang metan ya lan tanggane besok yo mati, seniman bareng besok yo mati, termasuk aku bareng besok ya mati. Nek kiai iki ya aja mati ngono. Seda ngono lho. Iya, ya wis banter pales. Mun ngantuk napa dereng? Ampun. Oh iya ini kok ngantuk. Salatullah salamullah ngala toha rasulillah salatullah salamullah ngala yasin habibillah eling-eling sira manungsa nggonmu urip nang alam donya yo sing rukun yen karo tangga ngeling ana yen repote lagi mantu sing rewang tangga among
lan mune ya mesti sida tangga sinomane judeke sida tangga ning sumbangane sing ngepek sangga sing ngepek tangga nggih lha kok menak kadung jawabane tangga kabeh mantu wi ragate akeh kadang mantu anggadekne sawara balik lha nggih kaya ngono kok mantu kok nek repot ning kuwi kabeh njaluk tulung tanggane nek ning menake sing ngrasane balik teng awake dhewe sumbangane kan tetep sing pek awake dhewe to lah si remuk tangga teparo lah tangga teparo piye rewang yang Pak Surmadi kurang sesasi wis mikir Pak nggih niku grenang-gren karo bojone lah iya Surmadi mantu gawane apa piye Pak engko sumbangane pira delok ning catetan biasane ngoten niku to Pak nggih napa mboten lha ngoten niku kurang ibu-ibu wis kurang pirang dina wis mikir wis nata snack lempit-lempit snack napa-napa damel gawe ampiang gawe goyang apa-apa goreng-goreng kabeh tenagane disumbang ning yang Pak Surmati kabeh tempone bar ki rewang saamohe bar rewang cek nyumbang pisan remuk ping pira ngoten niki bukti Pak lha kaya ngoten niku ladang amal mulane semakin luas dadi kula jenengan sing ibu-ibu sing bapak-bapak sing ora iso ngibadah lewat tenagane ya lewat bondone gak iso bendone paling ya lewat egruh pratikele nek gak iso lewat semuanya paling ora dungane enteng to nggih nah enteng niku mawon wis nek wis menake aku ki ngebarne mangan gethuk lawe greh nek wis ngantuk ayo ndang mulih kok kono menak akune mbok main setengah jam bayare padha tukang son ya seneng nek aku mulih langsung ndang turu tukang sone iki sapa anake Pak Mulet sapa jenenge Febri eling-eling Mas Feb ya tukang son iku kudu diadab sing apik ngerti aja kaya pejabat awake dhewe karena tidak tahu bahwa adab itu lebih tinggi daripada ilmu duwe daya ndek jabatan dhuwur nek ora ndek adab ora ndek sopan santun sekali ngucapne lambene kleru leh ngomong nyakiti nglarakne atine wong sak negara nggih napa mboten nah carane ben adabe tukang son misale wayang isak apa magrib aja ngak-ngak gedang-deng ganggu sing dikir bar kuwi lagi awit neh ngono ya Mas ya acarane arep pengajian iki disewetel ya sing religi ngono. Ora awan bengi kuwoplung sampe elek diang-diang berbeki tanggane. Nah, kita harus tahu memahami situasi dan kondisi. Wong tukang pinter ngomongnya akeh, Pak. Ning sing ngerti kahanan iku kudu piye niku si angel. Nggih napa mboten? Nah, gawe omah sing disambat tangga kon duduk pendasi ya mesti tulung tangga munggahne gendeng judeke sida tangga bareng wis dadi sing ngenggoni sapa ya ngono sapa ne wong gotok mikir dadi nek nang repote ya gelem ra gelem piye mung tanggane gawe omah nek ora rewang sedina parang dina kaya ya ora penak to Pak nggih wong Jawa iki ngoten niku soalé ngelingi awake dhewe si penting tak bendina gak numpuk bondo ning numpuke ganjaran dan ganjaran selamatan ganjaran rewang tanggane ganjaran rewang memantu ganjaran tak jiah ganjaran bondo nomor loro menak ta dadi urip iki lha mbok melarate malah pede Pak aku iki kiai melarate pede ku setengah mati kok wis orane harus tak deni Pak lha mbok omong karo Mbah Bupati karo Pak No wis Forkopimda Forkopimca aku ora nate wedi Pak soalnya ya kuwi aku sugih rong tau melarat apalan iki mau segoni sak menimbane urung mbok dahar to nggih wis imbuh pindho kabeh oh iya kesusahan ngono kuwi si anu ke aja turu sing gong aku tinting ngono biasane larase beda soalnya lambe kuwi urung tak larasne ya
kesusahan sing layat tangga sing gawe kuburan yo mesti tulung tangga mikul ayone judeke sida tangga ning layatane sing ngepek sapa salawat salatullah Sallu ala Nabi Muhammad. Wes kula gembrobyos tenan Pak. Iki gek kiyaine ora dikeki kipas angin iki piye to Pak Surmadi? Kula gembrobyos tenan Pak. Iki berarti tandane sehat. Moko nek sehat niku nggih niku mangan ya seger turu ya angker. Bapak-ibu sekalian, kula nyanggahe damel nyanyiin aku pungkasane wong urip mau tidak mau akan menghadapi kehidupan setelah kematian. Itu sudah harga mati. Lane monggo dieling-eling, mungkin ampun mati semua tidak ada yang kita andalkan. Yen wis mati Oga, aku harus ganti nada ya. Uga ngono kuwi. Yen wis mati bondo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu wis ana sing nemu ana kubur keloro-loro anak putu ra gelem donga ana kubur padha tangisan anak putu rebutan warisan salatullah salatullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibullah salatullah salamullah ala yasin habibullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian sagung para tamu ingkang minulya dalu menika kula lan panjenengan sami kalebu golongane wong-wong sing bejo. Bejone dos pundi saat ini detik niki tesih diberi kesempatan oleh Allah untuk berbuat sesuatu yang baik. Dalaran sing kula aturaken zaman wis akhir niki Bapak Ibu sekalian akeh-akeh umat wis padha nglalekake marang leluhure. Mulane leluhure awake dhewe nek pun murka wong urip niku tanpa dijangkung kalih roh-roh suci mboten saged menjadi orang-orang yang hebat. Wong mati niku namung pindah alam. Mati namung jasate ning rohe tetep ijik jangkung anak putu. Nggih napa mboten? Dadi wong bothok ijik cara nyekar nyang kuburan ndongane wong tuane sisih do ngoten sik cara napa mboten? Cara nggih, tesih usum slametan, ya nyumbang, ya tahlilan, ya bidaan tesih cara. Tesih nggih. Nah nyuwun tulung niku dipertahankan. Awake dhewe aja ngampek dadi anak putu sing ora amanah karo wong tuane.
kula jenengan iki wis diwarisi karo mbah-mbahe nenek moyang kita sing nggawa Islam ning tanah Jawa senajan to mbah-mbahe dhisik Islame mung Islam abangan ning senajan to bismillah ora paseh ning dongane mandi nggih napa mboten beda karo bocah saikimu cah saikimu ngajine paseh ning dongane ora mandi mergakno ora tau lakon ora tau tirakat ora gentur tapane lane gampang napa nyalahne napa tinggalane mbah-mbah dhewe nyapa wong mantu kok dadak nganggo ompyong-ompyong nganggo kerun barang kuwi sampean paham ora Pak paham nah nek niku nek mboten paham kula jelasne kerun niku saka tembung khairun maknane kebecikan dadi wong-wong dhisik wong kuno niku nek arep mantu netepi darmane wong tuwa kon pasang khairun kon pasang kerung ning ngarepan tujuane calon nganteni karo wong tuane ben nampa kebecikan mudeng to nggih nah niku ora neng wong arep mantu pasang kerun kok kaya mburi omah ora neng mesti ning ngarepan bar kuwi kurang 8 dina kon gawe tata krambat saking tembung taqarrubanillah kon takarub nang ngersani Gusti Allah sadurunge arep netepi darmane wong sepuh leh arep mbayang kari putrane krana kuwi nampa wakyune juduk nek wis ngono disunahake calon ngantene nek metu adoh-adoh ya kudu mulih ora kena nginep nek sapa kabeh nganggo sandangan sarwa putih kaos putih katok cekak putih utawa kaos seporot putih klambi putih niku sunahe wong biyen ngoten niku ya ora bocah saikimu nganten saikimu wis sak karepe dhewe lunga rawulian mulane nggih gampang kena anu lah niki pun digawe tafaul niku ilo-ilo Pak ilo-ilo niki napa kok nek godhong ringin barang dong ringin niku sifate ngayomi ben oleh pengayoman yang ngersani Gusti Allah lah terus dianekne dong andong bareng andong kon ade donga saben wayah saben rina saben wengi godhong tebu dadi antepi kalbu kon gawe cok bakal mbacok lahar bakal gawe takir supaya dadi tatake pikir terus kenekake umbeng sampurna niku won slametan iki kebake pralampita Pak niku sasmitane wonten filosofinya ada slametan iki tumpeng niku digawe isor jebor dicithak kukusan dhuwure kan lincip ngoten to nggih lah niku tujuane dijenenge buceng nyebut to kang kenceng dadi isor nempuk kupeng wong sak jagat to tetep tujuane nyang siji nyang langit nyang ngares niku ning ngersani Gusti Allah mulane diarani tumpeng ditunggu kupeng terus golong ben nyawi digolong jroning urip rinangkulan sak rina sakalawan sak wengine apem kuwi amale aja padha nganti mlempem kabeh niku maknane ning mbah-mbah dhisik mboten ngarang mboten ngawur tunduk karo dawuh Kanjeng Nabi asline ngoten lha bocah saiki ora gelem nyinau kuwi mulane titik-titik apa-apa musyrik apa-apa bid'ah kan ngoten to Pak nggih nah niki dieling-eling awake dhewe sekarang nerusake budaya wis luar biasa niku. Pun lagune napa niki? Sampeyan nek pengen ngajak seneng, Pak. Jaluk lagu napa mawon insyaallah saya siapkan. Sing penting pokoke minta ora medun. Lagune napa? Sing selawatan napa sing napa iki? Napa campur sari napa giambyongan napa sinom napa pokoke lengkap sudah. Lah inilah ciri khas Putra Wali ini pedoman kula siar agama tanpa ninggalne budaya. Jadi agama yo maju, budaya tetap lestari. Nah, tujuan saya ini ke ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Basariyah, ukhuwah Watoniyah, ini lengkap sudah. Panyuwunane apa? Eneng panyuwunan patang ceting ki apa? Apa ya lagune no? Bocah cilik-cilik terus apa neh? Teman sejati. Ketoke njaluk ki santri iki ketoke. Heeh ya. Ya apik. Wong bothok njaluk ya ora-orek. Sampe njaluk apa? Ora eneng mak kowe wis njaluk pirang perkara ngono. Ayo tanjakne serampat. Lah iya wong awake dhewe sing ngrungokne wong bothok kowe nek gawe nyusun lagumu dhewe bariki oke tunggale. Nggih napa mboten? Lah nuruti wong bothok iki dikonsumsi apa ben seneng. Lah wong bothok mbok doli masakan Padang ya ora sudi tuku. Betul? Nah wis karepe wong bothok dilayani sing penting ngajak apik ora kudu nganggo dalil sing angel-angel Pak. Nganggo apa wae sing penting kabeh sedulur iki pengen dadi wong apik. Betul? Nah ngono kok wangel-angel mikir nang omahe mikir butuhe wis angel teko ngaji malah diangel-angel pindho. Ayo serampat tanjakne a ye.
Sallu ala Muhammad. Wes sing ngrungokne mumet ya wis ben kaya hadroh apa-apa. Hadroh kok serampat bareng. Tapi isine kan selawat to nggih. Selawat diiringi karo gamelan karo gong menak napa mboten? Lah iki ketoke wis padha arek mulih kae. Muga-muga ndang tek wong aman. Pripun bagaimana masih semangat? Semangat ya. Mohon dieling-eling Bapak Ibu sekalian, al waktu kasaipi, waktu adalah pedang. Jadi waktu adalah pedang, nek ora ngati-ngati akan tersembelih oleh itu pedang. Jadi wong urip itu kudu paham dengan menggunakan waktu yang hati-hati. Urip aja entek mung wektune nggo entek nggo cangkruan, yang warung, jagongan, delok HP, rasan-rasan, roh-roh umur 72. Bahaya niki. Nggih napa mboten? Ayo gunakan waktu yang baik untuk napa niku menuju ke Amartotila. Lagunya apa mau? Ayo Sajadah Merah. Oke Bapak Ibu sekalian, yuk tetap bersama kami akan menyampaikan sebuah lagu Sajadah Merah bersama Jamiah Salawat nyusahne wong ora kok nyupah apa Putra Wali. Monggo iku nek mbok suguhi lagu-lagu ini wong-wong ngantuk-ngantuk mulai. Aku yakin pripun Mbah Yai soe pun ngantuk napa dereng? Dereng nggih. Masih setia nggih. Mbah Yai urung mulih, kabeh santrine padha mulih kabeh. Wis luar biasa. Mbon sakniki lagune napa Bapak-bapak sedaya? Napa enten kira-kira si pengen request lagu, pengen nyumbang lagu terus nyanyi enten rikin? Mboten napa-napa, kula pikantuk mawon, kula niku napa niku istilah fleksibel mawon. Dadi kula niku ndak ada dinding pemisah antarane napa niku wong-wong biasa abangan karo kiai, kula niku mboten enten, Pak. Kula niku teng Sabin nggih iso dakwah, kula teng sawah nggih iso, teng ratanan kali nyopir ya iso dakwah, teng pundi mawon posisi saya berusaha piye carane ben akeh manfaate kanggo wong liya. Nggih napa mboten? Nah, dereng ngantuk nggih. Lagune napa? Kerudung Putih. Ayo, kok ini emang jaluk suwangel-angel karuan. Nggih nasi daria jaman dhuwise nek mantu mak nggih. Mantu jaman dhisik wis kliwat jam 4 sore ngono kuwi wis lagu-lagu qasidah mataharinya dunian kowe tok kating kelontang mantu tenan. Manten baru nggih. Ayo wis pilihan kalau dikai solusi bendahara lagu lho. Kerudung Putih apa temanten baru? Apa ning grup kok sinantang perkara njaluk lagu apa dilayan mboten enten Pak. Inilah ciri khas Putra Wali tidak dimiliki oleh grup-grup yang lain. Monggo dimidhangetaken. Lagu selanjutnya ngeten niku kula menaken lagu selanjutnya ngoten Pak. Bapak Ibu sekalian, dengan datangnya lagu Kerudung Putih mudah-mudahan menjadikan inspirasi kita semua dan jajaran Tugas Sabah bahwa ikon selaku orang muslim yaitu memakai kerudung maupun jilbab. Maka walaupun jadi atlet sekalipun kalau mampu mempertahankan kerudungnya maka itu akan menjadi ikon seorang Islam di dunia ini. Bapak Ibu sekalian, saking para tamu ingkang minulya,
ingkang badhe katur panglipur saking para tamu sekalian nggih menika sebuah lagu yang berjudul apa iki? Napa Pak? Wah, kerudung putih sampun. Terus napa meleh? Kerudung putih mawon. Oke, temanten baru. Bapak Ibu sekalian, kita sampaikan lagu temanten baru. Nganteni niki enter iki napa mboten? Napa pun sare? Waduh, iku lha iki terus piye ning kene iki wali matul ngurus ora iso nuturi nganteni sing dituturi sapa iki? Nuturi minta iki ya, ta wis nganten-nganten kawak iki. Bapak-bapak sir mosok ora nganten anyar nganten kawak dituturi mboten napa-napa nggih. Nah, sepenting kuncine bapak-bapak sedaya nek pengen uripmu tentrem, lehmu bebrayan, aja kulino ngundhamana barang elek sing kepungkur. Pokoke wong bebrayan iki apan kulino ngungkit-ngungkit barang elek sing kepungkur mesti ora tentrem. Nggih napa nggih? Nah, karena sebaiknya seperti yang lalu biarlah lalu karena semua manusia mempunyai keburukan yang lalu, maka yang lalu biarlah lalu, kita bersama-sama menyongsong masa depan yang lebih suci. Alhamdulillah, urip malih rileks, tentrem, tidak saling menyalahkan. Lagu selanjutnya yaitu lagu Temanten Baru. Temanten Baru iki pemengantene tak tuturi ngampe tandes tenan. Lah nyopo awake dhewe pun sakniki kula tak ndeka nyang penganten kawak iki. Toh minta kowe nyapo kowe rungokno wae jomong dhewe-dhewe aku nuturi nganten kawak iki. Tanggapan sesuk dirembuk sesuk, tanggapan sesuk kok berembuk iki kuwi kurang gayan mau piye? Kowe nyapo kok iso tresno karo bojomu to minta jawaben. Ayo kaya Pak Surmadi nyapo kok iso tresno karo garwane kan jawab ra ya ora iso, ngampe jengking to ora iso. Masalahnya apa kok witing tresno jaran saka kulino ora jamin Pak. Kuwi ngono jodoh kuwi sebuah zawas pasangan hidup kuwi tatanane Gusti. Kok nek wis ditata karo Gusti Allah kuwi aja diingkari. Kadang ora mesti nek sugih karo sugih apa mesti nek dadi ora jamin. Kadang elek karo ayu dadi, elek karo elek ya dadi. Ora mesti nek ganteng karo ayu ya ora karo nek dadi. Masalahe jodoh kuwi tatanane Gusti Allah, mulane disyukuri wae sih nampa wahyu jodoh, mulane aja diingkari. Mulane sapa sing dolanan katresnan niku bahaya. Kowe kenek ya seneng rabi, jeneng aja seneng-seneng rabi. Lagunya Pengantin Baru bersama Putra Wali. Yuk Bapak Ibu sekalian tetap bersama kami. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. Ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan. Barang siapa yang sudi menikmati dan mendengarkan, saya doakan insya Allah akan mendapat ganjaran. Allahumma amin. Nabi Muhammad. Alhamdulillah pengantin baru sampun pareng paripurna Bapak. Kasbunallah. Iki santri tenan. Ora tanggapan ya adro njaluk orek-orek sapa iki? Orek-orek nggih, nggih. Wes. Gawe senenge dulur niku wis ganjaran nek pikir kula ngoten mawon penak to Pak nggih. Pokoke gawe seneng. Lah mbok sampean joget ning kene joget iki sawang wong sing nyamang kuwi seneng ganjaran, Pak. Dengan catatan ya iki marai dosa ini joget karo mendem kuwi lho. Niku jelas karom, nggih napa mboten? Nah wong joget karo selawatan diiringi musik kan yo betapa indahnya iso gawe senenge wong akeh tanah dulure niku rena-rena karaktere tabiatnya. Tapi al muslimu akul muslim, wong Islam sedulure wong Islam. Dadi yo karaktere tabiate dhewe-dhewe, tapi biar bagaimanapun itu adalah saudara kita, nggih. Nah, lagune Hasbunallah ngono kae lah. Wis, niki nganggo ura-ura barang napa mboten? Ana telu ciri-cirine wong munafik kang
sepisan gede gorohe beda ati lan lesane kaping pindho puniku dipercaya tansah nyanati ngombe dhisik bahaya iki. Tan kena diugemi tansah jani kang kaping telu puniku lamun janji tansah nyulayani ojo sira lakoni. Terus lagune kasbunallah ya kena apik. Monggo sinarengan kalian kadang-kadang santriwan santriwati Jamiah Sholawat New Putra Wali. Sesembahanku printen lan dalu mong limang wektu kanggo prasto mongkar lan nafsu.
kaya linangkung kecoko Gusti Allah kang maha agung. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku pinten lan telu, mong limang wektu kanggo mresno munkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong limang wektu kanggo mrasto mungkar lan nafsu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sempurna sudah. Garap lagu gamelan ya menak Pak Puter Wali ngoten niku soalnya gelem belajar. Karena belajar itu suatu bentuk doa. Grup iki ra nate belajar mesti ora payu. Nggih napa mboten? Nah, pertama kita harus belajar dan belajar karena belajar ini hukumnya dari timangan ibu kita sampai ke liang lahat. Wajib kita adalah tholabul ilmi, mencari ilmu. Pun lagune sakniki versine napa malih bar dangdutan terus gending Jawa terus napa tambal ban kuwi lagune Pak Slamet viral nih kuwi. Aku iki tukang tambal ban iso Pak Puterwali. Jajal nek ngampe salah tidak ono. Ayo garap lagu anyar kowe kupingmu kan rungue urung wis pokoke dinyangi nek. Ya anggepe nyang tanggapan gone masih mintoi latihan. Latihan iki diingoni iki bayari ora pe. Yo kalau tambal. Aku iki gane pecah nek. Niku tergantung minta niku. Vokale lanang. Terus baru kan lagu umpama. Alhamdulillah. Tos. Kok nyabathok wis. Aku ora ngira ini iso lagu tambal ban. Iki jek neh si lagu viral umpama. Tambal panci pirang iso? Ini ngomong ini orang yang panci bolong, ora usah ditambal, tambal bane. Lagune terus niku lagu umpama niku. Isa ora kowe? Umpama. Nah, lho nyanyi dhewe-dhewe pales kabeh. Salah sitok ae sing nyanyi. Nek ora nyekel mic niku kok nyanyi kabeh mbok cekeli bilang kemen kabeh modelmu. Lagune umpama niki siire ya tetep pitutur luhur Pak mboten ngaya wara. Lagune masih albumnya dari Pak Slamet pengamen viral. Lagune umpama lara mbok males lara. Iso ra sing nyanyi kuwi? Masa rung iso kuwi? Lagi digoleki. Oh, ya wis ganti liyane. Masa sisa aku dhewe aku iso kowe ora iso ya ora padha ora. Di gawe PR ku ya. Oke, lagune versi napa kita campur sari melih napa? Bojo anyar ki lagu apa to, Mak? Ndang-ndang. Lagu Sidorondo apa Gubuk Asmara kan yo akeh to niku. Sidorondo. Halo, ayo tanjakne Sidorondo, wis ora usah digawe angel-angel.
Ida rondo isine donga apik mak ora nggo ngawur ora ndongakne wong ben rondo. Iki maksudnya isine saire tetep mengandung umbul donga. Oke donga bareng-bareng sampean sing ngamini ngoten nggih. Apik lagu niki. Matur nuwun. Dengaran kowe low moment kowe to. Kok iringi barang. Ayo donga bareng-bareng mengke diamini nggih. Muga-muga sing durung tobat Allahumma muga-muga sing durung salat muga-muga sing durung zakat muga-muga sing durung haji ya Allahumma amin. Apik to nggih niki. Ndonga neh engko diamini ya. Oke. Muga-muga sing mendem padha mendem. Hoi. Piye to ki? Kleru kok iko. Sing mendem muga-muga sing mendem padha lerena. Oke. Sing diamini niku bab pundi lho Mbak Yai? Piye to? Sing diamini mendeme napa sing pundi? Leren. Mendem padha lerena. Leren ya leren. Dirungokne. Leren yu. Leren. Mendem kok mendem. Muga-muga sing mendem padha lho. Bayarmu tak ijone opake kae. Nyauri. Kon leren kok leren sak cangkeme. Maksudnya ke leren ke kata-katane kuwi lho, saire lereno tapi mike dicekel dicendakne ngarep cangkem terus muni sing kata-katane kuwi lereno, paham? Leren ora kok meneng terus ngudut ngono kuwi ora. Muga-muga sing mendem padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing judi padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing selingkuh padha lereno. Allahumma amin. Muga-muga sing rumpi padha lereno. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Buke kae berarti sing ngrumpi padha lereno. Kek mongko biasane tukang ngrumpi ki wong wedok. Bu, halo. Ibu mpun ngantuk, Bu? Ampun. Lek ngrumpi dilereni nggih. Nah, mangeling-eling wong urip kuwi nek tukang ngrumpi, tukang metani alane tanggane rezekine seret. Paham? Nah, sing apik tekane rejeki kuwi barengi tentreme ati. Pokok sak keluarga iki atine tentrem, ayem tentrem lepas dari tekanan lan penjajah ateges rezekine lancar. Ning nek keluarga penuh amburadul komplit isine mung tukar padu, aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Betul? Nah, Allahumma sholli wa sallim ala bunga nek ngono eduk iki biasanya apa wis semangat iki wis mesti arep bar. Niki Pak Surmadi manggene teng pundi? Walah. Niki mengke ngantos jam pinten Pak Surmadi? Jam 11. Setengah 11 lha iki wis Mun kliwat sak menit lagian. Jam 11 nggih. Nah, ngono kuwi kan jelas ikhlas api-apian ate nek ngoten to nggih. Lah wong selawatan awit kiyaine munggah lagi bar slametan langsung munggah ini ora kiai murah apa neng? Aku yo
Kula niku nek ngaji ngeten iki mboten enten ukurane menitan napa jaman, Pak. Sing penting selama jenengan cara wong maem, cara wong mangan iki kolu tetep kula beri napa niku. Tetep kula beli masukan. Sing penting ukurane nggih niku wau. Wong urip nek ukurane mung ngupah-upah materi niku akan keliru dan akan kecewa. Dipikir kaya ngapa? Babakan rezeki jek luwih sugih Gusti Allah. Ampun, lagune ingkang badhe katur napa malih niki wau? Capek gunung dijenglengne napa mboten? Wis mantep iki. Ketoke ya gathuk nek wong gothok capek gunung bareng. Napa enten sibawa ketoke enten napa mboten? Pak sinten? Pak Lamin, monggo Pak Min. Bawa iso ora? Ngomong suaramu ngono. Lah iya. Biasane kowe wani nyanyi, wani nek karo mendem ngene. Mbosok nyanyi ngarepe kiai kok ya blerek karek 5 watt. Niki wong carane si kendel tenan wong niki jak selawatan wani tampil request lagu, nyumbang lagu. Lah kuwi asli wong sing kendel iki ngono kuwi. Ora kok wanine nyumbang lagu nek karo apa kuwi. Ayo lagune capek gunung dijenglengne. Lipak waktu ngono kae apik jan ya. Dibawa sapa? Kula dhewe. Ora, enten kowe menak men kowe mau urung nyanyi blas ta? Menak men. Urung nyanyi bagian padha. Ayo. Cah nom-nom saiki nek mboten kula warai bawa ngeten niku wis budaya ilang, Pak. Tergerus oleh zaman. Lan kudu disinau. Lah, modele sinden-sinden kula walaupun sinden santri selawatan tapi iso nyinden, Pak, ya ngoten. Wong awake dhewe wong Jawa. Dadi awake dhewe ngalor ngidul bumi tanah Jawa dirajakan tanah Jawa aja ngampe ngilangi budayane wong Jawa. Si penting ning awake dhewe aja lari kenyataan, jadilah dirimu sendiri, jangan menjadi orang lain. Iku basa budayane wong Jawa diaku wong liya geger ora trima. Iki wong piye ngono. Ayo kula dhewe. Lipak wektu. 5 waktu sholat Was. Marai sing delok ora akeh berarti ora patek rame. Niku seragame kok putih sedaya, Mbah Ki? Endi? Niku. Kuwi ngono udah seragam kursi. Oh nggih kursi. Lah kowe iki katarak kowe. Lanjut. Isak subuh luhur asar lan maghrib luar biasa. Ya terus iso kompak kaya ngene aku yo mun aku. Lanjut. Aja nganti kongsi kantong pokoknya kon semua enggak ini nyongonte nyeteduk penyanyi ku patut ora dibayar nih seneng. Ayo dilanjut palarnya masih awet bakal den preksa Sallu ala Nabi Muhammad. Salih. Apik jan. Sampun niki, Mbah. Sampun piye to urung rampung.
nadane dipenerne, aja numpang, aja kendhen. Nano sing ngono lho. Kok diterus? Yoga. Pamer aja nyawang wedok, pamer biasa tersinggung. Ora bener ceklo. Kowe iki jok awet ora bener terus ning ya tak maklumi lah, apa salah pisan kan cek le 9, salah pindho cek le 8. Nek salah kabeh ayo padha dilakoni kanthi kusuk. Ayo reokan Mas Minto. Oh. Weh nang gone dulure kon reokan ra gelem, yes ben. Kendange keri, Mbak. Kendange keri. Payu. Oh alah ya wis. Ngedekne reok kok sing ngolungkrah. Reok apa mulane ora suwidar. Najan abot sabar tentrem lahir Muhammad. Alhamdulillah caping gunung versine lagune ayo salat dijenglengne. Wonten dawuh napa Pak Surmadi? Wong nggahne jaripe. Iringane orek-orek. Aduh iya. Nggih, mungkin ampun siap ngriko langsung jumeneng siap diiringi ngoten nggih. Berarti karo ngenteni kono iki lungguh terus udut. Iya. Oh, enak ya Pak Surmadi, nggih monggo. Bon, monggo mungkin nek siap jenengan paring cecolong ngoten Pak Surmadi. Monggo Bapak Ibu sekalian, tasih sinarengan kalian Jamiah Sholawat New Putra Wali ingkang badhe katur panglipur saking para tamu sekalian. Iki YouTuber iki kabeh pengen nyumbang lagu apa ora? Ora saya disyuting wis pokoke biasane kaya ning HP TikTokan barangnya. Wae ngarep langsung syutingan jujuk kamerane dijuk wong mah.
Pokoke ya ngawur ngono. Mbok menawa Mas ayo, mbak-mbak wis ngayahi iso nyanyi ora wi. Aja nggur ngincengi wonge kowe. Kene iki wis rupane elek mbok hincang-hincengi ora saya ganteng malah saya elek. Pun Mbah nika. Kaya ngono sing maringi. Temane dijudul aku jare apa iki? Aku gawe tema aku ning YouTube tak delokke Kyai Guang sedang viral ngono bareng. Iya piye jane? Pun monggo. Lagune orek-orek nduk dinyanyeni. Kon joget. Mangan damel entek rong bongkok segaene omben marai teko jangan luar biasa. Niki ditonton wong sak dunia wae munggah nek ripe ning Bothok ya baru satu kali ini. Nih saire kan tetap agamis to nggih. Nah, teng mriki wis Bapak Ibu sekalian, inilah Putra Wali keistimewaannya karena bisa menggabungkan antara agama dan budaya. Lho Bapak Ibu sekalian, jam piro iki? Wis lewat 10 menit. Pun Bapak Ibu sekalian, ngeten awrat kawula mana saya pun hamba gugati Bapak Surmati sak keluarga awit menapa sejatosipun kawula pengin dangu pepanggihan kaliyan jenengan jagongan kalian panjenengan gojekan sesarengan anengan kerangtan aman ingkang kula tampi kados mengaten jalan kula kemutan dawuh Kanjeng Nabi salamatul insan min kidilisan. Maknane niku selamete menuso sepisan ana lisan. Jadi janji niku abot, sebaiknya apa yang ada di hati kita sesuai dengan apa yang ada di lisan kita. Bapak Ibu sekalian, mbok bilih mengaten kasaged kita aturaken sepindah malih kanthi kekirangan menapa kemawon, kekilapan menapa kemawon kawula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mboten langkung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami kunjuk dhumateng panjenenganipun ham mengkugati panjenenganipun Bapak Surmati sekalian garwa ing pangejap anggenipun kagungan ngetas tulus putranipun kekalih Hambewa Supta Marga Siwi ing dinten bincang menika purwa madya ngantos susana sanggeta manggih raharya lulus rahaja kalis niri ing sambikala pikantuk ridani Allah Subhanahu wa ta'ala, amin ya robbal ngalamin. Bapak Ibu sekalian, saking para tamu kakung saputri ingkang singkang tansah kula hormati, sawetawis kula namung saged muji donga muga-muga sedulurku sing lawuh dipun paringi dadya wong sing sugih bondo sing barokah, sugih ilmu sing manfaat, sugih dulur, sugih syukur, sugih tangga lan sugih tafakur. Lan muga-muga kabeh dipun paringi akas waras kuat selamat, selamat dunya, selamat akhirat. Allahumma amin. Tidak lupa dukungan kami sound sistemnya apa Mas Kai? Putra Cakra, yes. Putra Cakra, ngono ben rada gaul saiki ini.
Putra Cokro, kowe ngerti kowe nek Cokro nggone anake Pak Mulet nglawar wis padha ngerti. Tanggapane piro iki? Murah. Nah, sing penting mempersembahkan yang terbaik. Penting ora usah gawe rego, sing penting iso mempersembahkan yang terbaik. Kapan wis apik goleki wong. Dadi kowe nek kowe urung iso apik, lha mbok promo sek ning sampe lambemu amoh ora payu. Ngene apa mboten? Lah sing penting persembahkan yang terbaik, pasti orang lain yang menilai. Sing penting berjuang dan berjuang insyaallah nek wis gawe jeneng duwe jenenge teko dhewe. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian, tidak lupa dukungan kami sound system yang sudah mendukung sampai penghujung pengajian malam hari ini. Juga rekan-rekan kami Bapak Ibu, para tim kreator dan juga youtuber kami, pemburu putra wali, mudah-mudahan membawa berkah dan manfaat. Semoga menjadi amalan yang hasanah, mendapat pembalasan dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, mekatan saged kita aturaken kanthi atur nggih menika nandur singon cedhak wit kluwih, nek wis oleh ingon ayo ndang mulih. Mangan getho lawe gereh, nek wis ngantuk ayo ndang mulih. Mangan pecel lawe ya cek gereh, nek wis kesel ayo ndang mulai. Yu painten keberkahan boto takjak berobat nyang Kartosuro. Cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih kalih nyuwun donga ora liwat Pak Surmadi. Mengki sekedap melih kula nyuwun pamit. Amplope ndang kaya guyune Mbah Surip. Akhiran bila taufiq wal hidayah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataraman aye.